kupul kau nang kae kok. Ada papat nih. Sarapan ya. Kupluke nang bukaannya. Karena niki salat kuwi ngaji iki. Dadi niki ya kaya tas sekolah, di seragam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibtigo imaratillah wa lisabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadratin nabi mustafa wa khulafa'i rasidin al-madinah sidina wa sallallahu alaihi wasallam wa jami'a ali badran wa jami'a sahabati wa rasulih syurillah wa lam ila hadrati jamil amjai wal mursalin wal malaikatil mukarramin kusan syekhina wa syekhina roti tasawuf syekhina abdul jamil kusan qadir jalani wa tasawuf sirah al-fatihah. Assalamualaikum ya alal baiti nubuwati wa min sini risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana min yawmina hadha ila yawmil qiyamah kusanati wa sultan maulana Hasanuddin al-Badani al-Fatihah. Assalamualaikum ya alal awliya ya alal nujaba ya alal awtadi ya alal nuhuba ya alal urba ya alal muhtana ya rasu ya kutu ya sultan wa يقول إقامة الفاتحة. إلى حضرة جميع مشايخنا الإجابي kuson Kanjeng Siwun Gunung Jati Cirebon Sesar Bidayatullah wa jami salasila ali Cirebon wala rasul salam kita dikafi wa ila sunani giri wa ila sunani ampel wa ila sunani kali joko wa ila sunani mulia wa ila sunani bonang wa ila sunani derajat wa ila sejumatil kubro wa ila Syekh Maulana Malik Ibrahim wa jami al-tisati wa al-qurati radian patan demak bintoro wa ila kodrati ki ageng kepukunongo wa ila kodrati Pangeran Hadi Wijaya Joko Tingkir wa ila kodrati Pangeran Sinau wa ila kodrati Pangeran Tijawulan wala kodrati Mbah Mustalawal wala kodrati Pangeran Sambernyawa wala kodrati Pangeran Sukawati wala kodrati Abah Sukawal kodrati Abah Anam Subyaya wala kodrati Ki Zainuddin Hasbullah Kebumen wala kodrati Ki Hamzah Mani bin Mani wala kodrati Ki Amr Fata bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Pak Soleh bin Abdurrahim wala kodrati Ki Halimi bin Muntasir wala kodrati Syekh Khalil Bangkalan wala kodrati Syekh Asyam Asari wala kodrati Syekh Ahmad Dalan wala kodrati Badal Halwartu Sangor wala kodrati Mbah Ahmad Baitu Wilasam wala kodrati Mbah Soleh Darat wala kodrati wa jami'i masyayikhina fiddin wa jami'i usulihim wa furuhim wa man tasaba ilaihim wa liman zara ilaihim wa liman talaqa ilaihim ulumurati Allah wa lahumul fatih. Wa la qadrati abaina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina wa naqusul usul ya Allah batal usul ya Allah bapak usul ya Allah usul ya Allah jami darul hikmah wala jami majlis alim fi qaryatil baliraya semua moro dukuh wa jami'i ahli baitihim wa jami'i ikhwanihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ahli qaryatihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adama ila yaumil qiyamah syaulilah wa lahumul fatih.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun ing kitab Ta'limut Ta'lim kelawan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani dat kang paring rahmat kang gedhi-gedhi ing dalem donya lan akhirat, sifate Gusti Allah Ar-Rahimi tur dat kang paring rahmat kang lembut-lembut ing dalem akhirat tertentu maring wong mukmin bloko. Kados pundi pangandikane Mbah Kyai Musonef kitab Ta'limut Ta'lim. Kila den ngendikaken. Apa sing den ngendikaken? Ittahid ngalapo sapa sira? Ngalap al-laila ing wengi. Ngalap jamalan ing dadi unta. Tudrik mongko bakal nemu sapa sira bihi kelawan jamalan nemu amilan ing perkara kang den angen-angen, amilan ing nggon perkara kang den angen-angen. Ola wus ngendika sapa al-musannif Mbah Kyai Musonef pangandikane waqadit tafaqo. Waqadit tafaqo li. Waqad ittafaqo. Waqad lan temen-temen ittafaqo mufakat. Ittafaqo. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad lan temen-temen ittafaqo petuk li kaduwe ingsun apa sing petuk nadmun runtute utawa nadome. Nadmun runtute utawa nadome. Nang di hadal makna ing dalem ikilah makna. Man utawi sapane wong iku sa'a lamun karep sapa man. Karep aya apa isi? Man utawi sapane wong iku sa'a lamun karep apa ayah tawi yen to ngumpulaken sapa man amalahu ing angen-angene man jumalan kalih sekabehane faltahid mongko ngalapo sapa man lailahu ing wengine man Bizarkiha ing dalem darki. Bizarkiha ing dalem nemu bizarkiha ing dalem darki. Nemu. Bizarkiha ing dalem nemu amalahu. Bizarkiha ing dalem nemu perkara sing diangen-angen wong kuwi mau nemu jamalan ing sekabehane. Aklil nyitikno, aklil mongko nyitikno sapa wong sapa man kuwi mau nyitikaken to amaka ing panganan ira kae tahzo drapone merkoleh sapa wong kuwi mau bi kelawan to'am saharon ing melek wengi. Insita lamun karep sapa sira ya sahibihe kanca ingsun antabluga yen to tumeka sapa sira tumeka al kamala ing kasampurnan wakila lan den ngendikaken apa sing den ngendikaken man utawi sapane wong iku ashara lamun melek
iku asharo lamun melekaken sapa man melekaken nafsahu ing awak dhewe man bilaili kelawan wengi fakot fariha mongko teman-teman bunga fakot fariha mongko teman-teman bunga apa kalbuhu atine man binahari kelawan rino. Bismillahirrahmanirrahim. Wala buddha wajib li talibing ilmi kaduwe wong kang mulih ilmu apa minal muwadzabati ngajekaken ngaladarsi ing ngatasé ndres wa tikrori lan bulan baleni fi awalil laili ing dalem kawitane wengi wa akhirihi lan akhire wengi. Fa innama mongko temen setune wektu bainal isya ini kang tetep ing dalam antarane ngisak loro wa waktas sahari lan wektu sahur iku wektu mubarakun kang den barokai iladin ngendikaken fihadal makna ing dalam ikilah makna ya talibal ilmi he wong kang murid ilmu basir nindakno sapa sira alwaroa ing wirai alwaroa ing ngati-ngati wajanib lan ngedono sapa sira annauma ing turu watruk lan ninggalo sapa sira as-sabua ing wareg dawim langgengno sapa sira ngaladarsi ing atase deres la tufariku ojo misah-misah sapa sira ing deres. Pangilmu mongko utawi ngilmu bidarsi kelawan den deres iku koma jadi hasil apa ngilmu wartafa'a lan dadi tambah apa ngilmu. Fayak mongko jarau sapa sira Fayak tanimia mongko jarau sapa talibul ilmi ayyamal hadasati ing dinane sedengane umur wa unfuwanas sababa lan kawitane enom kama kaya keterangan kula kang wis den ngendikaaken biqadril kati tu to ila kirihi biqadril kati kelawan kira-kirane kangelan tu to den paringi sapa sira mak ing perkara tarum ma ing perkara tarumu kang nejo sapa sira ing ma paman mongko utawi sapane wong iku Roma lamun nejo sapa man almuna ing perkara kang den angen-angen almuna ing pira-pira perkara kang den sejo yakum mongko jumeneng ibadah sapa sira lailan ing dalem wektu wengi wa ayamal hadasati lan ing pira-pira sedengane umur faktanimha mongko ndarau sapa sira ing ayamal hadasah ala ilengo innal hadasata temen setune sedengane umur iku Bismillahirrahmanirrahim ala innal hadasata ala elengo innal hadasata temen setune sedengane umur iku latadum ora langgeng apa sedengane umur wala yajid ila kiri. Pak, dan rata perang. Iya. Nah, aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana
wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil amma ba'du. Puji dumateng sedaya jamaah Bapak-bapak majelis alit ingkang kula hormati. Langkung rumiyin semoga ngaturaken sembah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu menika tasih ketepatan wonten ing dalem bulan Muharram tepatipun tanggal 10 nggih. Dan niku bulan-bulan ingkang dimulyakne Allah, khususnya dinten niki wau. Niku dinten ingkang mulya banget menurut sebagian para alim ulama, ahli-ahli hikmah dan ahli tasawuf, karena mengingat sejarah-sejarah yang sudah terlewati dari zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Pula bahkan setelah Nabi Muhammad pun masih ada sejarah yang ternyata dibuat untuk menjadi kalender tahun Hijri. Iya, yaitu pas waktu sinten sedone putune Kanjeng Nabi. Jadi tahun Hijriah niku dipendete saking sedone putune Kanjeng Nabi. Niku dadi perdebatan waune para sahabat-sahabat. Jadi zaman Kanjeng Nabi iki durung enek tahun Hijriah, enake Masehi. Mula 571 tahun Masehi kan ngoten nggih ning pujiane niku. Lahire Kanjeng Nabi lah 571 sakniki pinten Mas? Wis sampai kurang luwih 1500. Terus awake dhewe ketinggal karo Kanjeng Saya petang tambah. 1400 seketan lah. Awake dhewe jarak tempuhe mengejar target ning Kanjeng Nabi sak ngono iki. 1483 tahun ping pinten setahun ya? 300 suwi. Kira-kira pirang juta dino. Itu no betul hijrah Nabi kan. Hah? Betul hijrah Nabi itu. Boten hijrah. Jadi diambil itu pertama untuk menciptakan kalender tahun Hijriah itu diambil dari diangkatin Nabi Muhammad jadi Nabi, protes Kanjeng Nabi liya-liyane mboten sarujuk, terus diambil dari pas waktu diangkat jadi Rasul ora dadi meneh, pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ora dadi. Akhirnya biar untuk mengenang sejarah dunia dan tidak terlupakan bahwa masa-masa itu masa sedih, maka diambil pas Karbala alias terbunuhnya cucu Kanjeng Nabi, maka disunahke nyantuni yatim piatu dateng mriku, disunahke napa mulai poso Asyura tanggal 10 jare bertentangan karo wong rombongane wong napa kabeh bres. Waktu niku pas dora mangan tanggal 10. Tapi sing tepate pas tanggal 10 pengen poso. Dene ora iso tanggal 10 ya wis 9, 10, 11 masih sampe kok telung di alhamdulillah sampai saat ini kita sedih nggih kangge napa kalender Hijriah Muharram. Kaping kalih monggo selawat salam dipun aturaken dumateng baginda Nabi Muhammad. Mugia kula panjenengan sami tasih pinaringan rahmat lantaran wasilah Kanjeng Nabi sehingga tetap iman dalam Islam sampai akhir hayatnya kula panjenengan sami. Mungkin diparingi kesehatan, rezeki cukup damel sangu ibadah nek sangune ra cukup rada napa Mas Bro? Mas Supri, ibadah sangune ra cukup kira-kira iso apa ora kusuk? Aja meneh kok kusuk kon tumakninah iktidal gak betah. Sami Allah liman hamidah ora sampai iktidal langsung set saking apane? Kurang lah dongane nyuwun diparingi rezeki cukup kangge sangu ibadah ben istiqomah.
istiqomah baru iso tumakninah. Jadi saiki kon-kon ibadah tumakninah kon-kon napa khusyuk di zaman akhirnya ini kon khusyuk wabet banget saiki. Nek zaman biyen kena ra nek swara iki awake dhewe kok mau bengi ning jero masjid lho. Krungu segala-gala. Nek biyen paling suara walang kekek, jangkrik ngerit, karo suara kotok-kotok, tekek, nek bengi. Saniki wis warna-warni maceme suara. Saking arah mekaten monggo niki kegiatan mekaten iki dipun cara basa Jawa budayane lestareke. Nek Jawane ning nek Arabe di istiqomah komane. Sebab kenapa kula sering ngomongnya nek bab ngaji ngeten iki memang wabote masyaallah tenang ora. Apa meneh ora ning kalangan pondok dhewe iki kula kadang bedal mau ngaji kok. Nek ditakoni sengsara ora ning pondok, ya pasti sengsara. Ngomong enak bohong, nek ngomong enak paling bocah sakniki. Nggih. Bocah sakniki ngomong enak, apa? Ning omah dikai gawean, nek ning pondok mangan turu ngaji, jajan, mangan turu ngaji jajan. Ning omah ya ora iso. Tetep direh kongkon bantu yang sepuh, hadir terus menawi pun saged nganggengaken mekaten kanthi saestu muga-muga manah raos kula panjenengan sami tetep kepikak sesarengan kali Allah kanthi sarana Kanjeng Nabi. Itu nih Gajian. Tuan tempe goreng. Jadi gajian. yang surah raine mbate rada padang. Rada genter. Beda Surabaya. Kalau becam. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjutne. Maka saking arah mekaten pengawasan ngeten iki tetep kula pertahanke. Kenapa? Karena mengingat dan menimbang kelangkaan dalam akhir zaman. Nek pesantren wis umum, ning nggon kampung niki kok jek gelem rugang-rugyung nyekelane kitab 54 kuwi wis umum ya Bar. Alias kitab Toret, Toto Geret. Jadi nek nyekel kitab ngene iki wis golekane paling langka, jarang banget. Makanya lupa abot tenan memang. Berarti iki mau ya rada gadet ya mules ya mumet ya ngantuk pegel. Yang penting mboten pegel. Delalah ya siji absen siji teko wis umum. Sing penting aja ustate sing mati. Ustate mati kabeh wong loro iki tamat. Rada tiba-tiba ya kan sudah Cuma Allah tawil wala tawil dakar ora. Barang mati semua. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kitab taklim tata carane wong munggah-nggo belajar ilmu agama. Mboten ilmu agama tok. Napa kemawon tetep beto unggah. Iki bismillahirrahmanirrahim. Nanti mau kan membayarkan ini. Ittakhid al-laila. Bismillahirrahmanirrahim. Bakilalan dan dawakan diperintah. Siapa sing nganjurake Kyai Musonif alias sing ngarang kitab taklim iki. Dipun dawe ittakhid al-laila jamalan. Tudrik bihi amalan. Maksudnya pripun? Kula panjenengan bisa dawuhi ulama sepuh niki bener-bener duwe karismatik, ilmune ya mumpuni. Patut jare wong Jawa ditujes wae mating ngono.
Ora kena matinya iki meleset. Alias lawur dhewe. Dan iki dawuh jadikanlah ittahid dadekno alaila bengi. Jadikanlah malam bengine kula jenengan iki kan dadekne napa bengi niku. Jamalan. Unta kon dadekke unta alias kendaraan. Kangge napa? Kangge berjalan. Maka kula panjenengan sami nek wis gelem dadekke bengi kuwi kanggo kendaraan, maka kula panjenengan bakal merkoleh apa sing dadi cita-citane. Anak duwe cita-cita tinggi, anake turu wae ya bapake sing melek lah ngoten nggih Pak. Mbak. Aja anake turu, bapake turu simbok. Turu ya wis kodanan ora teles karena waktune padas liwat tok. Jadi nek duwe cita-cita gede tenan apa meleh kula yakin para alim ulama dulu dan para nabi dulu itu sing jenenge bengi ketoke kok abot banget iki turune paling juga turu-turu pitik paling ya bar jam 09.00 munggah jam 10 munggah tekan dhuwur. Saniki kula panjenengan monggo diresapi kanthi estu. Waktu sing kanggo munajat ning Gusti Allah niku paling nikmat waktu esok awan sore napa dalu. Kira-kira awan esok sore napa dalu Mas gimana? Dalu. Sing nikmat banget tenan. Bengi. Esok. Esok wis kemrungsung. Sakniki lho, jaman biyen tenan. Lah iki saiki jam 12 lho gemalang ramene. Wong biyen jek tenang-tenang. Saiki ya wis kemrungsung kabeh. Kan nek pengen cita-cita napa mawon. Kula panjenengan sami dianjurne ken melek bengi kasarane ngono. Melek bengi delalah kok ora karo wiritan lho karo ngopan ngopi ya karo nikmati alam bae. Sok-sok akrab karo alam lho berarti. Walah wit iki kok ya belum babak belas angin ora belum teko. Wit iki mau iki sebenere ya seneng. Dilus-lus kuwi. Apa meneh kancane awake dhewe sing ning kasur. Dilus-lus nambah seneng. Artine melek bengi niku nek sebagian ulama besar mengatakan gak kudu wirid, gak kudu apa? Ibadah sing macam-macam, cuma angel-angel ora. Bahkan ning kono nek mboten salah niku kitab tarikh napa-napa jelasne bahwa wong tukang melek bengi niku paedahe salah setunggal akan diberi kelebihan diberitahu tentang datangnya hari kiamat. Sebab kiamat ya ora kabeh wong ngerti tur ya rahasia. Nek wong melek bengi insyaallah ngerti sing diarani kiamat ki apa to. Insyaallah ngerti barang ngerti ya berarti. Kiamat sugro, kiamat kubro. Rata-rata dikek ngerti contohnya kiamat sugro. Sugro niku napa? Kiamat cilik sing sipate ning alam dunya. Contohnya banjir, gempa bumi, terus tsunami, puting beliung, longsor niku bencana alias kiamat mati total oleh masalah corona. Nek wong-wong sing tukang melek bengi insyaallah paham. Ora kudu dijelasne nemen-nemen niku wis paham. Mong nek ajeng ngomong kan kuwatir nggih berarti nggih. Kon ndarain DCI kersa jare wong Jawa ngoten niku. Engko ndadekne sifat sombong meneng. Nah, mula aja karo wong meneng niki bahaya. Dudu kok meneng ki meneng gak ngerti apa meneh meneng tenang santai kaya wong duit miliaran karena dudut ya seraketan ketoke SB lele ning jerone miliaran karo dudut itu ben diarani wong duwe iku wong tawaduk rendah dadi kaya kula niki kadang udut ya ora udut bae wirake ngono padahal nek dibongkar jero ya ora enak. Jadi wong duwe ilmu niku
penak uripe. Karena pengen bahagia, penak duwe kelakon cita-citane, kudu napa? Wajib melek bengi. Niki kisah nyata. Maka para alim ulama ketoke anake bler dulek ngandel amit-amit. Ning diwakili bapak. Bengi dek yo njalukne istighfar, bengi yo dongakne anak. Dan nek kaya awake dhewe ngeten iki anak turu bengi yo melu repot. Anak kiai, ulama, ustad pinter-pinter niku yo wajar. Karena bapake yo duwe darah, duwe donga melek bengi. Ndelalah anake ustad kok atau kiai kok ora cetha, berarti bapake ora cetha. Artine turu dadi kiai warisan. Apa emang lucu ya, warisan badan itu betul. Kiai warisan itu nggih enten. Bapake kiai, anaknya mesti Gus. Wayah bapake ninggal kan nyekel nglanjutne dadine Gus Rukati bisa Gus tok anake dadine bubar kathah ngoten niku. Anak kiai. Sing anak kiai bener amit-amit. Terus gak tau ngaji, gak tau mondok, ning pinter. Niku nggih enten. Kados sinten ben. Kathah contoh-contohnya. Maka kula jenengan monggo manut ijbak maring para alim ulama sing bener-bener alime, alamah, arif. Ning ulama tok napa buak saiki. Buka hitungan berarti. Ulama tok buak ora hitungan saiki. Pemenang NU, cetakan ulama NU nya wah. Sa Indonesia pondok pesantren pirang puluh ribu. Kurang lebih hampir mencapai 30.000 pesantren sa Indonesia. Repot tuh. Itu cetakan ulama. Ini yo enak sing ulama iki ulah lemah. Ulah lempe, ulah berat, ulah larehan. Dadine nih mulai pengen dadi ulah sing nyembure mak Gus medeni minggir kabeh yo kudu kuat apa ya mbate nalane weteng nek ulah lari aman roh percaya dipangan roh anu dipangan yo ora mati was ulama tuwa gedhe biyen pun padha posone tirakate tenanan mula sak ucap demi sak ucap iso dadi kenyataan saking arep mekaten biasake meleh bengi laporan ning Gusti Allah mengaudit kula panjenengan 24 jam kanggo apa ambekan pirang menit mangan pirang menit turu pirang menit dihitung ini nih berarti orang kudu karo salat bengi Mas karo salat bengi luwih apik ora karo salat bengi wis karo nyiram konsep ilah wis penak Allah berte karo tak kewedan kopi Allah. Gak apa-apa. Mudak. Begini tak wedan. Allah. Bareng ladeni ora masalah. Karena apa? Ya mensyukuri nikmat itu enggak harus dengan menundukkan batuk ning bum. Niku gambarane wong taat tunduk ning Gusti Allah gelem sujud. Batuke didokok ning bumi. Ning luwe apik sujude ati. Yo ora ngerti yo anu payang. Kadang wis cukup ning ati ae Mas Wiji aku potongan awake dhewe ning ati. Kanjeng Nabi paling top atine lho, jek gelem sujud. Awake dhewe jare top iki lak jare awake dhewe. Aja meneh kok tanggane bojone lho kadang ra percaya. Rumangsa paling bahaya. Yang penting kan yang jero ati Mas Wiji. Kalau anak elek menungso ki ning jero ati. Foto-foto api panjenengan kula niki karo Kanjeng Nabi kan mboten enten sak umet-umete. Ana sak tetese. Kanjeng Nabi semono tok ati. Maka dieling-eling ternyata melek bengi kuwi buahe gede sangat. Para pejuang-pejuang kula jenengan pejuang NKRI ora tahu turu bengi Mas.
rapat mendadak malam biasa. Awake dhewe kan rapat mendadak bengi berarti itu mah berapat itu. Ketoke. Tentuan betul betul. Kajian. Syukuran Kan udah hari. kandang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musonib waqad ittaqa linatmun fi hadzal makna. Ya musonib ngendikane ada suatu syair atau nadom yang semakna dengan syair yang di atas tadi. Maksudnya, jadikanlah malammu sebagai unta atau kendaraan untuk menggapai cita-cita. Berarti bengi iki dadekne kendaraan, bengi waktu bengi. Awan dadekke panganan. Lho nek awan gaweane mangan. Karena ya memang kudu ngisi wektu. Nek pengen sehat bengi kon kanggo ngadep Gusti Allah. Cerita karo Gusti Allah. Karo nyedep kopi karo ngudut cerita karo Gusti Allah saged bae. Nyedep kopi mengadepan kopi karo ngudut cekak. Sarapan pas panu pamong prahajar. Iya kurang murene kurang ngudut ngopi cekak. Nek karo Gusti Allah penak. Tentunya musane ngendikane barang siapa ingin mewujudkan angan-angannya secara keseluruhan ya, sempurna, maka jadikanlah waktu malam sebagai sarana atau alat atau media untuk mendapatkan angan-angan itu. Laksana seekor unta atau kendaraan jenengan ajeng teng Jakarta bengi kira-kira nek mlaku esuk teko mboten. Nek nggone bis atau mobil pribadi atau sepur. Sama kan nek pengen cepet bengi. Kalau saat apa? Lagi karena wis ana dalan tol. Kalau Ora saat apa? bedane kula jenengan pengen nuju Gusti Allah, duwe cita-cita agung, bersandar ning Gusti Allah, cerita Gusti Allah ning wektu bengi njaluk esuk numpuk. Elak ya berarti bengi njaluk esuk numpuk ya apa nanti. Betami mbok numpuk buah tok. Kena teng mriki saranane wong tolabul ilmi nek pengen hasil ilmu manfaat barokah kudu wani nantang aja wedi karo bengi nggih. Wani nantang bengi melek maksudnya. Pokoknya sing penting ora maksiat bengi wis apik banget. Ora ketang ngopi karo guyang-guyu wis ibadah. Aja ibadah ngertine nggo tahajud apa meneh. Hajat, tasbih, tobat, terus apa salat sujud syukur. Ora kuwi tok pirang-pirang macam. Umpama Mas Budiman lagi tangi bengi. Delalah salat enek maling kliwer. Ini perapatan ki enek tim melek bengi tukang ngopi. Atau tukang remi kira-kira maling sing gak sida nyolong ki mau karena ndelok wong remi atau wong melek ngopi. Nilainya ibadah apa maksiat Mas? Bendol ya ya dipahami. Ben ngerti bahwa ibadah iki ora kudu karo banyu wudu. Pirang ning kene nek wong melek bengi kudune arep nyolong lewat kene gak sida mangkat lewat kene. Hati-hati kono karo wong melek. Iki termasuk ibadah untuk sosial. Urung tumindake kuwi cara diujet ya nambah payah. Wong nembe meleke medeni kok ya maling karo wong melek tetep buat. Sebenarnya kok wong tua wong cilik. Ngene tetep melayu kok maling. Jadi di anu nggih dibiasake raketan walau saatan walaupun senajan sestelo atau sajam dibiasake. Terus maka jadikanlah waktu malam sebagai sarana kendaraan untuk mendapatkan atau mewujudkan angan-angan cita-cita. Terus wakilah aqlil ta'amaka nek wis kuat melek bengi. Iya, Mbak Haji. Nek wis kuat melek bengi, aqlil ta'amaka sedikitkanlah madang, sedikitkanlah mangan ya berarti.
Wong Jawa biyen tirakate iku karena ya memang enek sing contoh para alim ulama biyen. Kanjeng berarti alim ulama nyontoh meneh ning alim ulama sampai teko Kanjeng Nabi itu ternyata yang ngono kuwi. Wani nahan ngeleh ora ngumbar weteng. Saya enak. Ya nek zaman Nabi tetep enak deh. Makanya tergantung kita sendiri. Maka nek malah bengi pun dilakoni aqlil ta'amaka, sedikitkanlah, kurangi mangan, jujur. Karena itu insya Allah akan menjadi penyempurna melek bengi. Kena ngelah tenan ya sak nemune. Bet warak 12. Nek wis ngurangi mangan ben supaya napa? Biar jika kamu ingin mendapatkan predikat yang sempurna. Nek wis ngurangi mangan berarti betah meleh. Niku secara logika pun ulang-ulang. Ngeleh kira-kira turunnya aku betul. Ora iso turun. Napa meneh sesuk beras ya urung enek. Wah, Aku dhewe gak seturun. paling Ora ngopel-ngopel. sami sak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilaman asyara nafsahu bil laili faqat fariha qalbuhu binari. Ucapakan meleh, barang siapa tidak tidur di waktu malam, maka hatinya akan menjadi gembira di waktu siang. Kalau kadang jarang turu bengi, lawan ya tenang wae itu udah makan ning sawah. Awake dhewe cek ngopi iki ya paedahe melek bunyi atine iso tenang awane ya Kang Sulam. Tenang. Turu komi. Barang siapa tidak tidur di waktu malam, maka hatinya akan gembira lapang di waktu siang. Kenapa? Karena wis ngerti paham. Awan iki padha ya lakon. Insyaallah nek dilakoni bengine diantem zikir, sujud maring Gusti Allah, cerita curhat ning Gusti Allah, awan iki padhang pikirane. Ora durung duwe gawean, durung nemu rezeki ya santai. Nggih kan? Ya nek lewangi kemurungsung ya malah ra kejungkel. Terus musuh malah tangi turun dong. Coba diatur sih. Saraf otaknya biar kumpul. Peredaran darah biar lancar baru. Ojo tangtung, muintral, bawah. Tindak saat tekong galengan kepleset, mulai celok-celok wong sakde. Santai lah, ngadepi dunia pokoknya santai lah. Kenapa? Santai. Maksudnya santai kita tenang. Karena dunia ini dudungnya awake dhewe. Awake dhewe wis dijatah. Jadi ora usah kemrungsung. Dari kemrungsung bature setan. Ini nek kemrungsung kesetan. Setanan genang kemrungsung bature setan. Santai banget kesetan. Setan. Males iya setan dulu berdoa. Salah satu persifatan setan. Maka saya kenal kempatan ya aja kemrungsung, aja malas. Tenang. Sedeng makan, sedeng turu, sedeng melak ya sedeng. Apa? Nyambet gawe ya sedeng. Untuk sak miliar wis leren. Untuk sak miliar jeneng kok. Batire mangan udut sak piring karo sak batange sik santai kok. Kaya-kaya ora mati. Yo apik. Lah ente dalile. Mumpuke donya ya enek dalile. Wa malid dunyaka ka'annaka ta'isu abada. Beramalah, bekerjalah untuk duniamu seolah ora arepan mati. Berarti kudu numpuk sing ning aja lali nek wis entuk akeh. Wa mali akhiratika ka'annaka tamutun nago. Ning aja lali nek wis entuk akeh ndangke amalo kira-kira ki ngayale sesuk ki bakal mati. Ora, saiki ngamale kok tahun ngarep wah ya kesuwen. Ngamale kokean boros golek kangelan.
Lha iki rata-rata menungso nek wis kakean bondo uripe dadi pel. Wis genah banget. Iki kaya kula kaya lek men di kopi saiki diombe barenge santai. Jadi langsung nek wis sugih dhewe-dhewe. Ora wani jedak iku. Apa meneh omahe gerbang tutupan. Lawange gemboke sak rantai-rantai kapal, ngarep lawang CCTV kabeh. Ada satpamnya. Lah nek kaya kula kan CCTV-ne wis genah malaikat, Bet. Nek ngawasi opo? Wong larat sing jaga iki genah Gusti Allah, dudu kok CCTV. CCTV itu gambaran dohire ilmune Gusti Allah atau pasukan-pasukan Gusti Allah ternyata bisa mengintai melalui CCTV. Sinten malaikat si A lagi anu nanti Leno si apa nih bu piye carane ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Dan barang siapa tidak tidur di waktu malam, maka hatinya akan gembira ria. Wala buddha dan wajib litolibul ilmi kanggone wong sing golek ilmu, wajib napa? Al muwadobati minal muwadobati saking istiqomah aja. Yo bate ajeng bate nek ketinggalan. Lah kene ngetok amalan pusaka keris sing top pas gak teko yo kudune. Pas teko ora teko kene dum-duman sing enak-enak kok jurikan. Mbak ora dado iki. Pokoke lagi berbodo iki kita yo modele nek gak salat witir karo Wali Songo. Witir kan 11. Nah, salah ya Wali Songo. Kok paling oke 17 rakaat. Nek yo alhamdulillah timbang mah. Yo ora mudeng pas dalan pas kumpule pas Wali Songo Gusti Allah nibakne dilebuk rahmat takdime kanggo wong sak lurahan apa sak kecamatan gak mudeng. Sing ngerti tetep Gusti Allah. Kasake karo mekaten ayo dipelajari moto iki dididik kongkon tukang dadi tukang melek beng muri-muri iki ora kudu sewengi full melek terus kowe yo kasroh ora kasroh malah sukun ya kasroh kan insor alias drop nek sukun genah mati jumlah terus-terusan dulu nek lakone mbah biasane ngebleng ya berarti. Nek sing 3 dina 3 bengi, 7 dina, 5 dina, 9 dina. Bahkan enek sing 41 dina ngebleng melek gur. Karena jelas kekuatan manusia itu letaknya ada di mata. Paling tajam iku mata. Nek weteng wis otot kalah. Sik menang. Selama mata masih melek, otot iki masih bertenaga. Ning nek wis mripate merem. Iki gambarane wong mati. Bojone tukae wong liya santai wae, Pak. Karena mripate wis merem. Alias ora. Mobile digawa wong lho gak mikir karepmu wong. Pitike candang wong gak digoleki karena merem. Maka wong merem alias turu itu ibarat gambaran wong mati. Berarti sing urip napane? Mas Subli. Sing urip karek apane? Wong turu. Bekane. Nah, hakikat urip ya bekane. Berarti hayatun urip sifatnya Gusti Allah. Awake dhewe ketempelan sifatnya Gusti Allah nempel ning zat badan jasmani yaiku berupa nafas. Diarani sejatine urip yo nafas. Mampet. Masalah kabeh. Innalillahi. Ibunya sakmene hebat, wong ayu semono pirang-pirang wis gak ngelirik-lirik belas. Tewa-tewa tapuki ya meneng wae. Wae saking katen nek boten ngaji ngeten iki kan tetep jarang keterangan-keterangan sing memberikan acuan kita membangkitkan gairah menjadi hamba Allah yang soleh ini. Maka saking katen ngaji pegawaian sing paling abot kerjaan paling abot. Dina sewengi apa meneh sak jam wis pelisian kula dhewe. Kula diben pemenah sing mulang ustate gak disenengi. Penting banget.
4 jam lho nang buah kan wis kaya tenan mletus-mletus. Wis gurune sing ra disenengi. Nek guru sing disenengi 3 jam lho cek ngeses. Maka wong tolabul ilmi gampang nyantol, gampang mlebu orane iku tergantung murid karo guru ki seneng ora. Syaratnya murid karo guru tetap seneng dhisik. Perkara pelajaran urusane kok, sing penting seneng sih. Lah nek wis gak seneng wes arep omongi apik ndak pindah. Dia lho sak Quran entek, sak kitab lemari sak lemari entek. Ora nek ora manfaat karena hatinya sudah bertolak belakang. Ini nek wong sing disenengi, alah sak 5 kali mau lho kelingan. Karena ya memang dasarnya nganggo waktu ae urip kabeh ning donya ki ngoten niku. Wapi kaya apa maksud dibanding sampean niku lho. Nek galak kula ra seneng sampean yo tetep jenengan munjung kula lho. Misale gabah sak truk karena ati gak seneng, tetep Moh bondong wong ora nek mel bondong kuwi wong atine elek. Nek nek wong ati apik iki berasa apa? Gula setengah kilo, minyak goreng setengah kilo, endok seprapat itu kok bodoh sumber Gusti itu cari apik. Padahal jek enak sing luwih apik ngeki karena atine elek, maka ya tetep dadi kula sing diarani getih segumpal sing ana ning jerone badan awake dhewe niki sing diarani nek elek tetep elek. Menapa ne sinten mawon mboten pandang kula. Ampun jikono kiai eloke kaya ngapa? Mbah hebat kaya ngapa? Nek atine gak cocok kan. Maka sing paling apet selain ngaji napa mberesi nek mberesi tata kramane salat, tata carane salat, bacaan insyaallah kuwi banget. Wis kok batile. Nek mberesi ati sing wayah sing maune atine atos kaya linggis ngeter kakune kira-kira lemes kaya tali. Wayah kanggo kaku. Wayah ra tinggo lemes biasa. Kira-kira wong kan ngono piye. Wayah tinggo jengkelan kaku. Ra tinggo kira-kira atine wong iki lemes. Ora kanggo Mas. Oh itu. Tadi kalau apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus barang siapa wala buta tolalu malam dasi sakwise istiqomah terus kudu deres sinau. Ingat dan jenengan kula niki nek ngaji kuping sinaune pripun Mas gimana? Praktek. Nek ra dipraktek yo ora cantol. Iya. Karena ngajine kok beda nek ngaji baca tulis, wis ditulis. Nek ngaji kuping kok rancang dilakoni, sok ben gampang lah. Sesuk iki lho lali. Ya wingi kula ngaji ibu-ibu jare kiai wingi pilar berdirinya NU papat tak tekoki apa yo. Lah kendek wingi lali apa meneh sing tahun-tahun biyen piye. Maka saking arep kuwate ati karo beningnya pikiran iku ndadekke kuwate apalan. Kuwate apalan tergantung panganane iki mendukung ora maksudnya halal atau haram. Ya, dikatekne mriku insyaallah apalan apa cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Kudu sering sinau alias deres wati krori lan bolan-balik bolak-balik. Ya bocah enek tulisannya kan tetep dibolak-balik wacane. Ini nek ra enek tulisan kaya ngaji krunguan kupingnya kan iki ya tetep ditelateni. Mula sadurunge dibaleni mulai ngoten iki. Wa tikrori fi awalil laili ing dalem awale wektu bengi bar isya apa bar maghrib terus sinau belajar
Wa akhirihi lan ing akhire bengi jam 3 menjelang subuh sinau nek cah pondokan ngoten niku riyen. Sing kula alami jam 2 tangi Kene yo. laporan Tanging yo. adus kok dewa. Cicik Joko niku berarti. Jut rakitan sedelok terus Quran. Terus Quran belajar, salat subuh ngaji, bar ngaji mlebu kamar, terus meneh ngerti-ngerti jam 10 awan turu. Nek musim gawean juga iso turu juga. Prak-prak kok nyampe. Jadi nek pengen belajare nyantol, maka sering dipraktekne terus dibaleni ing awal waktu bengi karo akhir bengi. Fa innama bainal isyaini wa waqta sahri lan waktu sahur, waktu mubarakun. Adapun waktu sahur ikulah waktu-waktu sing mubarakah. Barokah. Nah, iku wektune. Barokah kaya apa maksudnya? Sing diarani barokah sing dadi robot-robot dadi siar-siarke teko ngendi sejatine barokah yo. Ada gunane bermanfaat. Sing diarani barokah jenengan ngaji Fatihah misal. Kira-kira ilmune barokah iku wong kang iso ngamalaken ilmu Fatihah kanggone ki apa? Sing pokok. Salat. Berarti go berarti ora baro. Ora baro. Wis genang ngono lho. Rasa lho Pak. Aku ngirim itu mau api. Ning luwih utama kanggo sarana Fatihah. Kan wis umum Fatihah. Sampai kula dhewe ya Fatihah ngono wae. Karena apa ya wis umul ki. Nah, mbokane kitab ya kuwi. Kitab apa wae tetep Fatihah. Mung nek pengen luas jabarane kudu karo ngaji. Ora ngaji gak ketemu lha nek golek bang ngaji nek kene nek waktu nek malam minggu ya ning omah ning awan sawah. Dadi penak mbak kono ya padha. Goleki ya ning omah ya ning sawah karo ning masjid. Berarti kena warung ngop. Nek sing golek angel men. Kok lupa kontak duluan bali Sidoarjo. Muter akhirnya teko maghrib ya. Kira-kira nggih, saya mawon pengawasan ngeten iki monggo sareng-sareng dilestarekaken. Ampun dados dadi sifat abote ati. Karena nek ngawas ngeten iki terus terang mawon tidak memihak salah satu atau kanggo ngonceki wong liya, tapi kanggo ngonceki badane dhewe-dhewe. Tentunya di ilmu sing barokah mau ya Kang gimana ya. Hakikate barokah adalah orang yang mampu mengamalkan ilmu. Itu yang namanya barokah. Manfaat nek diamalne, nek ora diamalne gak manfaat. Berarti iso lek men iso nyukur nek ora diamalne ra gelem nyukur yo gak manfaat. Nunggoni wong dikongkon gak apa-apa lek. Wong rambut dodo ini syukur-syukur. Mbak delok. Jenenge menawarkan jasa. Boleh. Al-Fatihah. Oh, no.